Gen nganune kuwi lho, Pak. Lha musuh dalang iki dhewe angel lho, Pak, musuh dalang iki. Lah nyapa angel? Angel, dijak omongan sosok enggak nyambung. Saiki sampean teko kene jam pira, Bos? Lah suwe-suwe rupane delok sawangan ta, Dik. Suwe-suwe rupane kaya cingkir ya. Iya, iya. Piye-piye ngono lho, rada piye ngono jenenge. Rumah saku kaya selang, Pak, dolan jiran kuwi. Iya, saka kajuan. Kaya selang infus. Apik ndirane kaya bandusa ngono lho. Mboten. Iki anu selen, Pak, Dok. Kok iso lho? Anu nun sewu beli, Mbok. Jajal ditekoki, Dik. Jenengan degi mriki jam pinten? Jam 8. Kalih sinten mawon? Ya kae karo Caca. Oleh Karo Caca. Bisa ngono berarti. Hah? Iya. Lho, Dik. Iya lagi roh aku. Lah nek aku lho, Dik. Aku lho sing saka kene lho, saka kaduan lho. Pak Dok, Apa, Dik, Cel? dugi jam pinten, Mas? Jam 8 aku. Kalih sinten? Sareng rombongan karo. Pak Dok. Yo karo sopir karo anak buah biasa. Mangan nang gone kano Kanigoro kono. Buli, Mbok. Dalem. Jenengan dugi jam pinten, Mas? Jam 8, Mas. Oh, kalih sinten mawon? Ya karo anakku melok. Sampun dahar. Ah, sampun. Terus. Hah? Aduh ya ampun masalah. Kuping kaya ngono ya digawa lho. Kupingmu ki lho. Iki lho penak delon, Pak Dok. Apa, Dik, Cel? Dugi jam pinten, Pak? Jam 8. Kalih sinten mawon? Karo rombongan biasa lah. Mangan ning Kanigoro. Waduh. Enak. Terus. Murah, Dik, murah. Enak iki lho. Enak gini. Enak. Jajal sampean. Lek nyauri kowe ditakoki apa kok guru ngono? Lho, kupingmu ra pas ah. Ora pasok e. Nek jajal. Kupingnya masalah alon apa piye? Masalah kupingnya iki kena katarak. Pisan. Kupingnya kena katarak. Kuping katarak iki koclok. Apa Katarak iki moto. Kupingnya asam lambung. Ndak loh. Aku gregetan susu. Dan Bulimbo. jajal. Alon-alon ya. Ya ya. Bulimbo. Dalem. Dugi mriki jam pinten? Jam 8. Kalih sinten mawon? Karo anakku. Pun dahar. Aku Pun. Pun dahar. Pun. Lho, Pak. Hah? Hah? Aduh percil. Ngono yo dadi dalang lho. Pantese jane dadi tukang parkir. Iki kan. Kuping. Ora pas kupingnya. Aku takon. Takono. Takon ora jelas kok. Takono. Jajal, Ndang. Cil, Dalam. tekone nyapa? Ini nembe mawon niku. Jam pira? Jam setengah 11. Karo sapa? Kali lari-lari. Oh, rombongane ya. Oh nggih temu wingking. Alah kali Mas Yudo barang niki. Alah jenengan boten ngertos kula iya Pak. Ya nggih. Aku takon. Iya tak omong iki rada telan kuwi. Palsu Pak Dok iki. Takon kowe ora jelas kok kowe nyauri ndridil. Kono sing ra iso don raine nganti mlumpuk. Gak iso. Mlumpuk. Biasa iku kok. Lah jane sampean ra iso. Ra iso. Lah kowe takon ora kowe ndredek lek mun jawab iki lho. Endi? Lah kena yo takon lho. Iki saking tengene. Kowe ndok. Kuwi goblok kok ya. Ya takon Pak. Mamane. Wewetan kok. Dugi mriki jam pinten? Jam 7. Bareng sapa ae? Aku yo dhewe nang anakku melok. Lah ya nek jane sesuk anu ya. Ha iya. Aduh ya Allah. Ngono kok dadi dalang. Dalang kok yo laris lho kaya ngene. Ora ngerti lah dalange budhek kok. Sesuk tangga-tanggamu dikon ning omahmu. Kon kerja bakti ngresiki kupingmu lho. Rok lho, Mas. Kon nggo Nadofatu minal iman. Linggis di anu ku terus nek bar dibong. Montron tuh kabeh. Lah wong kaya ngono lho. Ra kenek jawab. Kaya aku lho, kaya aku terokno aku. Ya sampean takon nang aku, terokno aku. Carane jawab piye? Tekokne ya apa? Jam setengah 11. Ah, karo sapa? Kali lari-lari. Wis mampu, Bro. Sampun. Lho, Lho, kowe kaget wau. Carane lurah. Carane ngono ya. Lah nggih no, jawab mriki. Carane jawab ngono. Iso ora wisan? Jajal. Wis iso ora? Wis tak wae carane lho. Pak Redi Suyata Putra. Dalem. Dugi mriki jam pinten? Jam 8, Mas. Sareng rombongan. Iya. Anake nderek nggih? Nderek. Aku wis mampu kaya mau. Tekokmu apa, Pak? Oh, ngono. Alah, Padahal aku ngono. wong tekoke kene umurmu pira kok iso kono selan iki ku piye? Tekoke kene umurmu pira kok iso ngono jawab jayaan. Tekoke kene umure pira? Apa kok dudohi kono lho? Umure sampean ki pira? Iya to, Pak? Heeh. Iki lho, jelas. Nesu, Dik, nesu. Nesu, Dik. Aja gelem, Dik. Tak takon aku. Mau mbok idoni aku. Aja, Dik. Nguten lho. Wawa dhewe dimut rabies lho. Irek ngono kamu. Piye? Tak takon. Nyapa? Aku enggak percaya iki. Iki Ndak. karek iki ning YouTube ora nek sing iki. Gum. Anyar iki. Anyar.
Jam piro tekane? Jam piro tekane? Jam setengah 11. Karo sapa? Kalau Madang Murung. sampun. Halo, ya. Ini to Pak Dor, rumah saku apa mungkin rumah saku bisa itu Pak Dor. Iya to bareng rombongan. Murah lho, Dik. Lah iya. Murah nang kono daerah Ini kono. mangan apa-apa Umi ya? Sari apa lho Iya, jenenge. Nesu. Masuk. Monggo ingkang ngersakaken gunungan monggo Aja. Urung Pak. Dadi dalang ya dadi dalang ning ora usah pamer. Ora usah pamer, gawe foto barang dikekne wayang lho, Pak. Masa ta, Dik? Lah iki Oh iya. zaman mriki. Zaman mriki. Persis. Aduh. Ya ngono iki karepe nduduhno, Dik. Iki lho dalange aku terus dipasang neng kono. Wah, Wong kok iso senengane ngisor. Persis. Persis. Iya ta. Mripate barang lho, Pak. Iya mendolo-mendolone karo persis lho, cangkemane barang ya pas lho, Dik. Cangkeme dhewe. Maksudnya kuwi lho. Aku tak nyanyi. Komplit. Nyanyi. Sopo? Lah lho sinden-sinden mau Gila. menik samene. Apa iso? Apa iso? Iso, Bos. Tenang, Tenan. wani. Mani. Kok dimanis-manis Tak siarne mau siarne dhewe. Siaran sampean to. Jenengan mawon kula manut jenengan. Monggo sampean. Betul. Siarne. Iya. Ya tok. Rilis kele. Malam hari ini. Cowomplak mana suaranya cowomplak atau Iso. mesin? Hadirin sekalian, malam hari ini. Kayak modelnya kayak MC kepaten. Iya. Iya ta. Iya ta. Ya, Sampeyan aku enggak usah. Kau mau Kurang gede. Api, kurang gede. Pada rilis kele. Alah gegeden. Padahal. Kurang ngeden. Lah. Kurang. Neh ngeden neh pisan kan. Piye metu pira metu sak bringkil? Lah. Iya to, ku MC. Pak, iki jenis apa, Pak? Masih bersama cantiknya Jawa Timur. Dalang kok ini. Ngokno. Iya. Masih bersama cantiknya Jawa Timur. Bersama Christine Juminten. Sik ta. Oh, sak Jenenge jenenge Christine elek. Aliana apa Christine Juminten. Christine Safara. Lah. Kepiye ngono lho. Bersama Christine Sabara. New Salapa. Halah. Nyu papala. Sing bener paralon. Jaten, Juminten. Yo, Ya Ben. Supate jas. Jas. Sugeng dalu Kang Mas Percil. Wilujeng Cak dalu. Lido. Halo sayang. Sudah sehat? Alhamdulillah. Kemarin kan baru jatuh di Kampung Coklat. Kok tahu? Ya tahu dong, aku kan selalu ada di hatimu. Alhamdulillah. Kok enek ning ati ning jero ati apa enek kowe. Nun sewu. Inggih Kang Mas. Namanya siapa tadi? Kula Endang. Alah mesti. Nek takon uti Endang. Kula remen kali jenengan. Biacok cengelmu. Nun sewu Mbak Inggih. Christine ya? Inggih. Christine. Iya. Masih single apa udah? Oh iya Iya, dong. ini masih single lah, ini kedabel ini. Jajal aku takon. Napa? Namanya Christine ya? Oh iya. Nah, udah punya pacar belum? Ah belum. Enggak ya. Ya satu. Enggak. Dua. Bener no loh. Bener. Siapa dah? Sendiri ya. Sendiri ya? Sendiri. Apa? Naik sepeda. Padahal. Ah. Iki lho, dalang bisu kok ngomongnya piye ta? Dalang kok bisu. Gak oleh, dalange ora oleh ngono kuwi. Ya kudu iso ngomong tenan no, bisu. Lah terus enake Werkudara omong-omongan karo Janaka ora ya apik piye? No. Gak penak lho sampean liyan. Boh. Mbak Christine. Dalam. Single ya? Iya. Alamatnya di mana? Kademangan. Kademangan. Iya. Saya juga. Kademangan kalau nggak salah RT 2 RW 5 jalannya jalan cinta ya. Lagu lah. RT 2 RW 5 10 nomor cintaku. Oke. Nadanya sayang, mohon maaf saya. Arep nyapo. Dalang khusus bengi iki debok. Madhep rono. Madhep rono. Madhep rono. Aku lecet model. Dek kudu ngadepi debak ya, Dik. Iya no, Pak. Layak rupane ngantek kaya ontong. Bosai. Enggak lah, malam iki aku bebas kok. Bebas kok, wis lunas kok.
He, sepiro? Sepiro. Dimas sih. Ya. Christine, Iya, Mas. cintaku hanya untuk kamu sayang. Ah, yang bener. Berapa lama aku menanti kamu. Meskipun Lagu lama, lagu lama. Apa? Lah iya. Barang kali. Ngopo nang ngono Apa-apa. Zaman Rano Karno wis enek. Aku wis rayu. Lydia Kandu, Roy meskipun Martin. berarti Alah Rayu apa. jangkrik wong loro iki nek wong kancane ngomong ate ra olah. Ya ya ndang to dikai kesempatan. Lah nek kancane ngomong gemberen nang iki ya ngono gembredek iki ya. Ya ngomong to ngomong dikai kesempatan. Randang ngomong bareng kene ngomong ra oleh. ngono nesu. Uang wis gampang darah tinggi. Darah tinggi, Nemen, diagelan kakean mati mergo setro mergo kakean darah tinggi, Darah umure tinggi. ora ngantek tuwek, Ora ora ngantek tutuk tuwek. ngomong anak putu. ora eman-eman bojone. Eman-eman bojone jek ayu, ngono tok nesu. Nesu. Kalau Alah alah opo. anu kene Nggak ada gak dhewe ya, Rais. enek pedel kewepruke dalang karo dagelan kuwi. Lah kowe kesuwen ngrayumu itu kesuwen. Nyokono, ini lho contoh. Kakang Mas iki lho contoh nang sawangen Kakang Mas menehi contoh. Nah. Nah, pun ngomong bareng. Maksa. Dek Kristin, Iya, Mas. ayo kawin. Cok, Ayo nikah. Lah ya maksudnya nikah kok kawin sapi piye?